Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku kowe metu iki mau aku terus nembang Asmarandana. Oh iya pelok. Heeh iki diwalik dadi slendro mbok menawa bakal diterusake dening Wiraswara utawa Swarawati. Ayo coba slendrone kaya ngapa? Larase kepenak. Heeh. Jumbuh karo kahanan. Iya. Terus ke Pak. Heeh. Mau pancen sing kabeh pindho dijenglengke ya dijembengke heeh ayo jengleng kok jembeng ya suwe yuk ayo ora apa-apa iki pancen kompak iya Asmarandana heeh sing kawitan mau pelok iki dibalik slendro suwuke iye ya matur Mbah nuwun awis saking ing Rikalangga menika wonten pepanggihan agung wonten dalemipun Bapak Kasito Hadi Pranata menika simbah dalang. Oh, heeh. Iki wigatine ngunduh mantu ingkang wis nalika minggu paing wingi pinanganten sakloron wis didhawuhake nyanipun Mas Satmoko Bayu Susilo kelawan Mbak Muspira. Oh ngono heeh. Dadi iki hajate mantu. Heeh. Pak Kasito palakrama meneh. Ora. Mbah Kasito kuwi malakramake putrane. Oh, dadi putrane malakramake Mbah Kasito. Piye ta ki?
Ngene lho. Bengi iki hajate Pak Kasito ki ngunduh mantu. Oh, ngunduh. Heeh. Le nandur kapan? Kok ngunduh? Lho le nandur ya wis pirang-pirang. Kasunyatane tamune banyu miling kok. Luar biasa wit awan mau digelar uyon-uyon. Ya bengi iki digelar wayang kulit. Ingkang wigatine wayang kulit bengi iki mligine saka kersane Simbah Kasito kuwi ngluwari ujar. Heeh. Ujar sing kepiye? Nalika aku isih cilik nyane Simbah Kasito kuwi nate kekancan kelawan bapakku. Bapakmu, heeh. Ya kuwi Bapak Hadi Widodo utawa ketelahe Pak Ngadi Bagong nek nang kene. Oh, heeh. Ning wektu kalenggane iki wis suwargi. Iki dina mau wis 100 dinane. Oh, ngono, heeh. Kula nyuwun jurung pangdonganipun para kadang-kadang ingkang sampun sawetawis kekancan dhumateng Bapak kalian Bapak. Nyuwun pandonganipun mugi-mugi Bapak pikantuk swarga langgeng lan kathah kalepatanipun Bapak nggenipun brayan lan panjenengan sedaya nyuwun agunging pangasama. Ya. Muga-muga pinaringan swarga langgeng. Amin. Nah, nalika semana sawetara kewetu kang dadi ujare nyari apa Simbah Kasito karo bapak sesuk yen to duwe gawe kowe bakal nimbali bapak. Oh ngono, heeh. Duwe gawe sing pungkasan ya kuwi mantu. Oh ngono, heeh. Ning luwih gamblange, luwih cethane karben Mbah Kasito dhewe sing ngendika. Dadi ndak tumpang suh nek aku sing matur. Ora ngono, heeh. Nanti piyayine mau. Iya, rembuge iki kepiye digenahke? Ayo. Digenahke ayo. Nyuwun dhumateng Simbah Kasito supados minggah wonten panggungan paring dawuh lan nawa paring pangandikan sabda tama kangge kula sakanca ngenani pahargyan dalu menika. Ya coba diserpeke ketoprak. Ha ayo. Wilujeng dalu Simbah Dalang. Wilujeng dalu. Kula suwun Simbah Dalang paling berkah dhumateng kula, mliginipun kula sak kanca kru rombongan ngudi laras nggih. Lah menika nyuwun berkahipun lan ingkang kaping kalih Mbah Dalang Kasito kula aturi paring pangandika niki hajate napa? Kok le gumer-gumer? Ceritanipun menika kula punggel intinipun. Nggih. Nyuwun pangapunten Mas Gun. Nggih kula saged matur Mas
wong sepuh kula. Nyuwun pangapunten saderengipun rikala rumiyin niku kula wis pinter mayang. Dalang niku urung iso mayang. Nggih, kesetan pucuk pelem. Nanging rikala kula sowan wonten ing Keduren Purwodadi niki tau diwarai sabet menungsa. Rikala rumiyin kalian ingkang Rama Ki Hadi Widodo. Nggih, ketelahipun ten mriki Pak Ngadi Bagong. Pak Ngadi Bagong. Rikala semanten jaman kula ngrabekake anak kula niki. Ingkang nomor pinten menika? Nomor gangsal. Nggih, niki anak sing nomor gangsal. Mumpung Nggih, lajeng critane pripun? Critanipun ngaten. Rikala semanten pas wonten pilihan presiden. Dados wonten ing hari tenang. Menika mboten saged angsal izin. Dados wurung terus ingkang bapak menika ngendika, "Sok sing terakhir aku lho. Sing mungkasi mayang." Nggih. Oh, nggih. Dongipun nggih awrat dikaya napa. Kula niku dong-donge nanggap wayang ngoten nggih ora kuat. Anapa nggih? Nyatane nggih sedaya tangga teparo do nyengkuyung. Oh, sanak nggih. dulur sami ndukung. Nggih. Kirang napa? Alhamdulillah. Pancen menika saking berkahipun ingkang tiyang ingkang sampun boten wonten. Nggih. Saged kasembadan rikala semanten kula ngebet nika. Kring, ngaten nggih. Kring. Sopo? Sopo iki? Lajeng kula menika kemutan rikala rumiyin. Nggih. Nah niki keleresan ingkang terakhir menika liripun menawi angsalipun menika senajan to wadi. Nggih. Ning kelebet pangunek-unek supados anggen kula gadah unek-unek kalian tiyang ingkang sampun boten wonten menika saged luar. Nggih. Gandeng sing arep mayang ki Pakni, ning Pakni kok wis mati lah anak iso mayang. Ha niki sing kula plekoto niku jenengan. Nggih. Alhamdulillah kula ingkang saged nerasaken Bapak. Lah ngaten. Ning niku rak biyen Bapak sing matur, sing janji ajeng sambatan. Ngoten ta? Anak-anake ya empuh iki. Masalah cetha karo ora niku mangke enjing. Nek le mayang sampean niku apik, Nggih. ya mestine apik. Cetha. Nek ora apik ya nyuwun pangapunten. Monggo nun sewu. Mbah Dalang, Mbah Kasito niku nggih kalebet dalang sepuh nggih. Monggo kancane dalang nggih kirang apik. Kados napa? Ah. Ning nggih niku bot-bote ngluwari uni nggih. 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 Elek kaya napa kula ingkang sowan. Pramila ngaten. Niki sing kula angkas-angkas niku sing terakhir. Ngoten. Ning leresipun menika ingkang wonten nganu gayutan pangandikan menika niki Menika nggih, gangsal, nomor gangsal. nomor gangsal. Nggih. Lah niki nyuwun pangapunten panjenengan luwari. Lah carane luar menika kanthi ndudut kupat luar. Oh, sanes kupat tahu nggih. Mboten. Pramila sakderengipun ndudut kupat luar. Nek cara wong Jawa menggah kula menika ana japani. Nggih. Sakderengipun ndudut kula tak ngidung mboten ketang sak pupuh.
Nggih, mundi dawuh. Monggo mugi-mugi sedaya berkah. Ana kidung rumeksa ing wengi tego hayu luputa ing lara lai kabeh jen setan datan on panelukan tanono wani keniatem mahampir lari sarwa panggawe Allah gunane wong luput geniatan mahantirta maling adoh tan ana paraing nami guna tujupaan sirna matur mbah nuwun awit berkahipun kanthi donga tulak balak dandang kula. Monggo menika dipun wiwiti nyendal kupat luar nggih, Mbah. oh nggih niki jenengan sing bongkot Nggih. kula sing pucuk kula kanthi putra kalih ayo Allahu Akbar sembah nuwun Mas Bun Nggih. mugi-mugi siniksenan para kadang saha siniksenan Gusti ingkang Maha Kawasa saged luar ing dinten menika. Amin, amin. Sembah nuwun. Nggih, dawah sami-sami, Mbah. Turuk, turuk. Nah, dadi kaya ngono kuwi mau mungguh critane anggone Brayan nyani sembah kasita karo bapak. Oh, ngono ya. Ha. Dadi wis ra ana balung rine nggone Brayan mau satemah ana uni sing wis kalenggan iki wis diluwari. Ya, muga-muga Gusti Allah ngijabahi ingkang nedeng dipalakramakke uga pinaringan karahayon dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya. Rasah kakean gunung sing tanpa guna ya iki aku karo kowe wayangan klasik ya nganggo drum wae ora ya. Sing penting gendhange cetha tur
kabeh iki kerawitan ngudi budaya ngono. Heeh. Iya. Iya iki kandeng Mbah Kasita kuwi ya seniman dalang mula kancane pirang-pirang. Ya. Iki sing sowan angkatan sepuh. Oh, ngono. Heeh. Dadi najan to sepuh ning semangate luar biasa. Pokoke sempak. Sempak ya semangat tur kompak ngono lho. Oh, tarane nek. Heeh. Matur mbah nuwun wah tenan. Iki kabeh pengrawit sepuh-sepuh iki mbiyen ya wis tau kekancan karo bapak. Iya, matur mbah nuwun. Heeh. Iki sing nyambung pakaryane bapak nggih kula, mula kula nyuwun nderek dituntun, nderek diwarai. Upamane ana sing luput ya kula nyuwun panyarwi supados mbangun nggen kula makarya, nggen kula ngudi kalih babakan pakeliran. Ya. Pokoke melu ndedonga muga-muga kabeh bisa ayem tentrem bagya mulya. Heeh. Ya iki ana dawuh apa? Saking Bapak Darman nyuwun podang kuning lan kutut manggung. Matur mbah nuwun. Ya. Paring bebungah rokok jarum super. Weh iki senengane sing ngendang iki. Men monggo nehke sing ngendang. Ya. Merga sing ngendang ki senengane jarum super sebab kuwi jarang di rumah suka pergi. Jarum super. Heeh. Jarang di rumah suka pergi nyambut gawe. Wah iya. Heeh. Ya. Nek sing ngrebab kuwi Ji Samsu mau pesene. Oh, ngono. Heeh. Jiwaku sampai surga. Weh. Dadi iki seneng ibadah. Heeh. Iya. Matur mbah nuwun. Wah, jan anak sing nylentem kuwi minak jinggo. Minak jinggo miring penak jengking ya tonjo. Ya ora apa-apa. Yo iki ana waranggana Jirul Patmonem saka kene aku supaya nambahi siji dadine 7. Oh ngono ah. Ya. 7 iki karepe oleh pitulungan dadi iki ana kurange ana sing nutup. Ya. Santai wae dasar iki kanca-kanca ki ya kanca dhewe dadi wis jaluki tenagane, jaluki tulung tenagane. Heeh. Ya kuwi ngunduh pakaryan utawa ngumpulke sanak sedulur kadang karawitan. Ya. Wah semangate Nadyanto sepuh luar biasa sing dembung waduh. Suarane nek gerong kaya Pak Mantos. Iya. Iya. Nun sewu kalian nderek pitepangan bilih kula kathah lepat nggih kula tetepangan kali ibu-ibu senden nyuwun pangapunten ning nek mboten kenal mangke mendak mboten caket rasanipun nun sewu ingkang sisih ngarep pinggir jejer kotak saka kono diurutke ya sapa asmane daleme ngendi ya Sugeng dalu wacangi Lujeng dalu Oh Mas Dalang nggih nderek pitepangan nami kula Dewi Mbak Dewi napa Ibu Dewi Ibu oh tegesipun sampun kagungan garwa sampun nggih Ibu Dewi panjangi Dewi Anjani Dewi Anjani nggih matur
Saking Babadan. Ungaran mriki mawon. Awon matur Mbah nuwun nggih. Nggih. Saking kula mliginipun utaminipun saking Bapak Kasita matur Mbah nuwun dipun bantu pargian dalu menika. Nggih. Saking Bu Dewi. Jejere ya sapa? Kok rada meling-meling. Kowe iki ya ngemat-matke. Injih nderek tetepangan bocange. Nggih. Nami kula Sumini ngoten mawon. Oh, Bu Sumini. Injih. Saking Purwodadi Grobogan. Saking Purwodadi Grobogan. Wah, tebih nggih. Injih. Matur Mbah nuwun awit Pak Kasita menika pancen kancane pirang-pirang tur adoh-adoh. Iya. Injih bocange nderek latihan nggih. Nggih, sesarengan kula gi nderek gladen. Matur nuwun Bu Mini. Iya. Injih. Sami-sami. Ah. Terus jejere Nggih, sugeng dalu, Om. waduh. Suarane kaya bledek. Ayo Karang ya isih enom kok ya. Heeh. Matur nuwun sugeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Heeh. Asma sinten? Dalemipun pundi? Derek tepang Gladiwana nami kula Krisna. Krisna. Nggih. Ireng nggih sampean. Napane? Nek Krisna ki ra ireng. Lah nggih napane? Ya seperangan mesti ana sing rambute. Malah dicegnake. Mbak Krisna. Nggih. Dalemipun? Kula saking Sragen. Weh, adoh. Lah kok tebih sangat? Nggih. Lah ditelepon kali Pak Sukar. Tiket mriki ngoten. Oh, Pak Sukar sing telepon. Iya. Nggih. Kok duwe sinden saka Sragen barang Pak Sukar. Komplit kok ya. Heeh. Ya. Asmane mau Mbak sinten? Krisna. Mbak Krisna, matur Nggih. Mbah nuwun. Statusnya? Status ingkang pundi? Loh, maksudnya iki ten KTP niku. Nek teng KTP niku kula tasih lajang. Oh. Jomblo niki kula. Oh. Tasih sekolah. STSI. STSI. Nggih. Waduh. Matur nuwun muga-muga le sekolah pinter sukses. Jenengan ngertos napa STSI niku? STSI kira ya sekolahan seni ki to. Sanes. Lah apa to? Sinau tanpa sekolah iso. Sinau tanpa sekolah iso meteng kuwi paling. Wah, iku ora genah. Waton nyelkop. Ning kuwi tegese otodidak ngoten niku nggih. Nggih. Ah, niku padha kalih kula. Kula ya otomatis. Ah iya. Matur nuwun Mbak Krisna, tebih-tebih saking Sragen ngrawuhi wonten pargianipun Bapak Kasita. Ya. Terus jajare Nggih ngaturaken sugeng dalu. nggih wilujeng dalu. Nderek tepang Nderek tepang nami nggih. kula Kaesi Wulan. Kaesi Wulan. Kaesi Wulan. Nggih. Oh, nggih. Panjenengan le bagekke kula sugeng dalu. Mula kula le wangsulan ya Pripun? lujeng dalu. Mergo sugeng niku sing duwe wong wedok, nek lujeng Oh, niku sing duwe ngoten. wong lanang. Lah. Nek lujeng Pripun niku niku? sing duwe aku, mergo alune ten ngajeng, lujeng, alu ten ngajeng. Lah nek sugeng iki sing duwe sing wedok. Nah, iya. Pripun niku? Sugeng iki genah ageng. Ayo. Nggih. Tur nuwun. Daleme Kula saking Solo 3. saking Solo 3. Nggih. Daerah dingin. Heeh. Nang kene sumuk mboten sampean.
Pripun, Pak? Ten mriki sumuk mboten? Nggih. Nek ten nggone sampeyan rak mesti adem, Nggih. atis. Nggih, dekat gunung. Nggih. Nek ten mriki sumuk Kipas-kipas, Pak. ah iya bener. Nggih. Matur Mbak nuwun ingkang saking Solo 3. Ya, terus mburine. Sekarang ya iki sinden pirang-pirang nggone cupet ditumpuk ngarep mburi. Ya. Ning ati-ati lho, ngantuk glinding rono kae. Apa pinggir panggung jurang e. Iya, karang panggungnya dhuwur banget. Asma sinten dalem pundi? Nggih. Pitepangan kula Monika Sugiyati. Mbak Monika Sugiyati. Nggih. Griya kula nderek Mas Sukar mawon. Oh. Menika Bu Sukar. Nggih. Oh, nggih. Matur nuwun lah. Saged mangayu bagya gajatipun Bapak Kasito lanang wedoke rawuh rene. Ya Pak Sukar karo Bu Sukar. Nggih. Untuk kok garwa panjenengan kok jenenge Sukar. Das pundi ta? Lah sampean dadi bojone rak Bu Sukar. Lah niku malah dadi bejone uripe kula niku. Nek bojo sampean iki jenenge Bariman, sampean dadi Bu Bariman. Oh ngoten. Alias kentir. Iya, matur nuwun, Nggih, Bu. sami-sami. Terus sak kiwane mangga. Nggih, sugeng dalu Mbak Cange, Mbak. Wilujeng dalu, Bu. Derek tetepangan kula Siti Supatmi. Siti Supatmi. Nggih. Wah. Dalemipun? Enggal napa sing riyen? Dalemipun pinten nih kok? Kalih Oh, sing enggal wonten pundi? sing enggal wonten Tembalang menawi benjang kersa pinarak. Nggih. Niku madhap niku pun dugi caket saking mriki. Glinding mriku niku. Nggih. Nek sik lawas kula asli saking Delingo, Bantul. Saking Bantul. Mula le alus. Ngendikane Pyayi Bantul. Iya. Lah niki nggih anak wedok. Ketemu nak wedok. Nek ketemu nak wedok iya nyangoni. Oh nggih. Iya. Kula sangoni nggih, Jan. Heeh, sangoni slamet ya. Selamat. Ya. Mboten nyono mau ketemu kalian Nduk Intan. Heeh. Sing kare dhewe nomor 7 kuwi gawan saka Purworejo nalika semono aku supaya nggawa kanca sinden siji. Oh ngono, heeh. Ning iki pidalan saka Sleman. Oh ngono. Heeh. Nduk Intan ditepungke merga piyai kene durung paham karo. Nah aku wis genah apal. Nggih, nderek pitepang nggih. Pak, Bu. Nami kula Intan. Intan niku mlebu, tan niku tanduk, dadi nek mlebu mesti tanduk. Iya. Napa ne Pak sik tanduk? Nah, yo lemu madang mau. Dereng ya kula dereng. Wong genah prasmanan digelar ya. Nggih, pripun niki, Pak? Ah nggih, Kula niku diprank Saking garwane pundi ngono jenengan ya? lho, Pak. piye? Diprank. Diprangi piye? Lah kula kinten niku kalih rombongan. Jebul rombengan. Kaya uji nyali niki. Ora apa-apa. Kalih Pripun? seniman-seniman menika kedah saged akrab. Dados wonten pundi papan niku seniman tetep kudu bersatu. Nggih, tanpa pitepangan ngaten mboten saged brayan kanthi sae. Tak kenal maka tak sayang nggih. Heeh. Nek aku kenal ya urung iso disayang ya. Dalemipun Sleman Nggih, Sleman. Pundi? Pajangan. Pajangan. Wah, isih keluarga Pajangan. No. Ya keluarga swargi Mbah kita Gati. Ya wis matur nuwun iki bengi padha mangayu bagya hajate
Simbah Kasito Dalang. Ya. Iki ana pamundutan mau dipinangkani ya. Ya podang kuning. Ya. Tak nyuwun Nduk Intan. Ki mau janji rokoke nek mburi ya ben nyanyi. Mbak nek mburi Mbak. Rokoke mboten kula, Pak. Dan apa kowe seneng rokok? Nek kowe iki rokoke beda. Nggih, Mbak. Nek rokok kuwi genah mbakone nang jero kowe kok senenge mbakone senang njaba. Niat mawut-mawut kowe. Bawani nggih. Nggih. Nadyan wujud temong paksi Peksi Baladewa wis. Lagune kidul kaya apa ngono. Aja ngisen-isenke digawa-gawa, dipek-pek suarane. Pek napa, Pak? Apik-apik ki lho maksude ki. Kula dadi ndredeg. Ayo, apik banget. Penget pekli. Pekli ki apik sekali. Aja nganti pek embu. Napa niku? Napa niku? Apik ning diimbu tegese disimpen. Napane Pak sik diimbu? Kok ndak mah bosok nganggur ana sing ngrungokke. Halos manis tur mbrak ati golek isi podang kuning. Sik, nggon kene iki ulu apa nglegena? Sing bener nglegena. Dadi golek isi podang jenar. Salah nggih. Dibalani kene iki nglegena. Ngono lho. Bener. Ning nek nglegena kok ora ana wulune, Napa niku? kuwi ora ngengreng. Ayo. Golek isi podang jenah. Iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi Apik. Ya. Terus ke nang langgame. Mangga. Esuk awan ning omah wis ora krasa kaluyunan golek sing
tak sayang mubeng-mubeng miderangkanku goleki ora krasa esok awan nganti tak sawang tambah manise tiba bunga yen lakonnya nek sirane hati kaki wanglian yen sipot dengan tutut hati kebranan orang menung hatiku sansaya kedua rasanan isun pikiran awan ning omah wis ora krasa keluyuran nang golek isih tak sayang obeng-obeng miderangkanku goleki ora krasa lagi panjenengan tiyo kang nyawa yang tak sawang rencana ngapa jangan paling saka kandungan sering ngocek sawang tambah manise tiba bunga hatiku bagi anglia yen sipot jangan tutut hati keberatan orang hatiku sansaya tak sakani sampeyan mulut matur mbah nuwun Mbak Intan menika pamundutan podang kuning sampun dipun pinangkani ya sabanjure iki ana pamundutan maneh mau kutut manggung heeh lan utawa ana maneh
pamundutan bisa dipinangkani ning iki winates wektune. Ya. Wong iki klasikan. Ora nganggo orjen, ora nganggo tetek bengek utawa bengek tetek. Tetek bengek kok bengek tetek. Tetek ra payu-payu. Kukut ayo. Ya, kula nyuwun berkahipun saking Waranggana Keru Ngudi Laras. Ya sapa sing diaturi? Aku ora iso ngarani, monggo. Sing ngarani kajenge Pak Sukar mawon. Nah, nek Pak Sukar mesti ngarani bojone. Bojone pun bedina kok. Malah bedina krungu. Ya. Iki wis kulino disuwarani garwane dadi. Ya. Monggo. Sinten Pak Sukar sing kudu minangkani pamundutan iki? Monggo Bu Sumini. Lan ugi menika wonten caping gunung pamundutan. Nah niku pundi sithik sing dikersake dipinangkani ya. Caping gunung rene apa? Oh. Monggo, nderek. Sing diaturake sing endi sik? Heeh. Ning mbok menawa apik caping gunung sik diaturake mergo saben bengi nyawa kerien, mangkerien. Niki kersanipun Ibu Sumini ngersake dijembeng mboten? kula Dijenggleng, dijembeng. manut mawon. Ya. Nek piyai sepuh ki kadang manut kok. Sak gaduk-gaduke iki najan to tembang caping gunung kuwi wis dikabarake lan wis cetha lagu perjuangan. Ayo. Mula iki artine ya maknane ana. Saben bengi nyawang konang. Kuwi gambarane nalika mbiyen padha berjuang. Gerilya. Para tentara bakal njaluk kamardikaning bangsa. Oh ngono. Heeh, mula jaman berjuang biyen kuwi gerilya le perang wancine bengi. Dadi mung bengi kuwi anane konang kanggo gawe obor ing laku. Oh ngono. Heeh. Niki dipun ratakake napa mboten nggih Bucange? Nggih, prayogi diurut. Biasanipun ngaten diratake. Nggih. Sami ngraosaken. Heeh, padha-padha le ra cetha. Ya. Mbak Dewi dulu. Terus saiki manut. Ora entuk swara. Iki cetane piye kan ora cetha. Nah. Sing di omah kudu dinut. Yo. Dewi sik. Yo, Mbak Dewi. Yen mamajang among karo janur kuning. Yen memajang amung karo janur kuning, dadi mbiyen kuwi tentara. Mbedake tentara karo
warga biasa, ya. Kuwi mung bedane nek tentara nganggo diawar-awari janur kuning. Mergo jaman biyen tentara gerilya kuwi membo kawula, membo rakyat biasa. Oh ngono. Mula awar-aware janur kuning. Oh ya. Kembang kuwi kaya dene prawan. Heeh, dadi prawan gunung. Dadi nalika semana para gerilya kuwi saben awan mesti ngaso utawa ndelik umpetan lupute nang guwa ya nang pucuking gunung. Dadi kadangkala nang kono ketemu karo prawan ya padha dadi jatuh kramane. Oh, mula ora mokal yen to kadangkala ana putra bangsawan ingkang saka gunung. Oh iya ya iya. Jejere. Iki kon pacitan iki cetha ya. Kanca-kanca nek uni sambatan mah semangat kok. Iya. Nggih, pripun? Kulino sambatan. Ah, nggih. Malah nek sambatan iki malah rame. Malah cethole semangat gayeng heeh. Iya. Lah iki mau Pacitan Sarwijenang. Iya. Dadi tentara gerilya kuwi jaman semono kuwi sing nyaosi daharan Pacitan ki ya warga utawa rakyat iya ingkang padha ngaso nang gunung mongko Pacitan gunung ki rak sarwa jenang ah iya sing legi-legi lengket-lengket kae iya mula Pacitane Sarwijenang ya kuwi mau pancen lagu perjuangane ya terus burine tentara gerilya kuwi ora mawas panas ora mawas udan. Betake pengin merdeka bangsane. Iya. Mula iki panas udan mau tembange utawa cakepane ya saiki jejere ya. Panas udan udan panas aling